Ludes iki, bagiane wong betendur banyune turah-turah. Banyune yo murah mareh. Ora percaya bukti rene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nobolo ketemu meneh karo channel Cah Kulon Merapi. Muga sampeyan kabeh sehat. Di acarane iki arep neng jurang Tlising. Ngono kuwi. Iki koncone wis do mangkat. Iki ketinggalan aku karo Mas Dani. Mas. Mantap Mas. Ngono kuwi. Yo, iki perjalanan menuju ke Kali Tlising. Tak sepilno jurange Tlising wah masih indah ngono kae. Bolo. Iki bolo pemandangane Kali Tlising. Wah, jos. Perjalanane iki. Iki jalan motor iso kan ngisor ngono bolo. Iki nek motor indah bolo. Mudun bolo wis kan ngisor. Iki motore iso kan kene ngono Mas iki. Iki alirane. Ayo, wah. Kali Tlising. Banyune bening. Jernih. Bagus. Nah, iki paralone ngene. Ini bolo iki. Ndur ki ana ipone di gendeng kae bolo. Dan ini kesel ana bolo. Masih jauh. Ih. Banyune bening. Gila pas udan nih rawani liwat ngono. Kuwatir ono jugrukan. Jugruk. Jatuh. Iki bolo dhisik iki nganggo iki jenenge hidram. Iso ono sik tinggal nang kene ngono. Dhisik kabeh nganggo iki kabeh. Tapi bar erupsi 2010 kae wis do keli. Pompane kabeh keli ngono kae bolo. Lah nek sak kae induk nek desane sebelah ngisore induke nang kono kuwi. Guys, ketok koncone sik keri. Jatono bolo. Munggus. Ya. Sono. Ini ngetut ke wong siji. Ora samare ilang. Pak Ki. Cara tak totke iku samare lek.
Isih adoh bolo. Iki pasir. Iki pasir Merapi lho. Lah ngerti pasir Merapi jos pokoke. Iki nek induke ono adoh perjalanane. Ketutupan kancane. Ini lorong-lorong. Ketemu kancane. Iya. Ketemu balane, iki ketemu balane iki. Oke, bolo. Kita lanjut. Isih nang dhuwur kono, bolo. Wis adoh ngene aku. Wah, kuwi nggone sik sebelahe. Sik ngene aku adoh. Ngono kuwi. Kita lanjut lagi. Ini golek iwak. Oh. Si malah ono golek iwak ngono. Bilane ono wonge ngono ki. Base. Jumlane jero kono ono. Masih jauh. Mau kae kanggo kanca-kanca mau separuh perjalanan, Bos. Oke. Ini jatuh. Tambahno kayak rotor apa enak. Enak badan ngono kae, Bos. Iki bolo. Mos ana sing ora kuat tekan kono. Kek tepar iki. Kecapean ngono kae. Masih jauh. Apa Mas? Oh. Bocor ngono kae. Iki Bos ana sik lawan patang dim, Bos. Patang dim. Oke, hampir sampai ngono kae. Iki ono sik ngene iki, tak mendak ngono bolo.
Tekan dulu. Tekan. Teh, temennya Ramom. Tekan dulu. Tekan. Prosesnya harap delokke dawane. Tuke ngono kae. Kok kebak ya Her ya? Berarti kesempatan Her. Kudune iki ngompralane gede to. Jian primpen kan lagi nyimpen. Sing kon sikilmu sike dibuka diambil. Iki tok iki pralon iki. Bismillah. Ini Pak. Nek anane kasih lepeng. Ora ketek nek. Iki sore meneh berarti. Kono bagur. Sing iki sik Pak, Pak. Sing kene sik. Iki dene wong iki saya kene aja Oh iya paling. Iki pralon. Gerak he. Ulan to kaya ki. Yang agak besar telo, canggih sisi. Terus sekarang itu. Bolo. Kita pulang. Wis rampung, Bolo. Aduh. Erupsi 2010 ya kondisi Iki Bolo. Soalnya iki ning tengah jurang. Iki wis udah-udah ngelak udan. Dan iki banjir. Bahaya ngono Bolo. Karena iki tinggi sekali. cepet-cepet lek bali, lek pulang. Pak Nyomo jajah sih Pak Nyomo. Halo, Bro. Kanan kiri tebing tinggi. Tinggi sekali. Ikan rimba. Oke, burine wonge kae burine kae. Kae ya padha wae lelak mlayu. Takut ya, Bro. Dari ini mah dibuka sih Pak. Ora kene iki ya. Iya nang wong rata abis lurus. Sabar biar. Ini bening Bolo. Ane tekan nyelipin kok kan Mas garing.
Iki gembose, Halo, iki gembose. halo guys. Lah, Makasih bro. Rokok tawang mangu. Kon ini sawaknya Mas. Nggih. keleren. Ngerumen. Nek watu bae nak kayu ki ora burung yo. Ini kok ora banter, Pak? Ora banter ya? Iki kotak telong kok ono. Asline to. Bisa ngono kuwi, Dang. Ya datang. Bisa gede iki. Bisa tepuk nang omah ra ki, Kang. Nggih, tepuk nang omah ra, Kang. Benine iki. Wis ora. Sing omah entek sing kene. Foto. Ayo kon ditandang kok yo ngene foto aja paling duit motor jalan Iki jenenge Mas Dani. Jenenge Mas. ini nonton sepak bola. Mas Dani Mas Nur. Nonton Yuli nonton terakhir. Allah, jam 11. Jam 11 yo. Sing gede kuwi kan. Angin. Wah, jos iki, jos. Iki banyune wong bebedan turah-turah ngene iki, so. Kali tulising. Pengarepan yo lho iki. Ngarepan, iki kok ngarepan yo apa yo. Gas, iki sakjane wong Batandur banyune turah-turah. Banyune yo murah mareh. Ora percaya buktek rene. Iki. Iso full. Oke, bolo iki wis rampung. Ngono, tinggal pulang. Iki wis meh tekan nggone omah oke. Iki karo bolo-bolo. Ono kuwi. Ngono wis kocah Kulon Prapi. Aku sampun galerine untuk nang situ. Ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.